Aku untukmu Mas Komet. Baiklah, sini dong. Iya. Sini sama aku, sini. Pancingan met. Ya, Pak. Sini. Iki berarti wis enak. Tanda. Enak karo koyo kadoan. Kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Pak. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu Ya ya. sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Teles. Telek teles sih maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, isa. Nah aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur betul iki. Aku bondo elek maling. Sebuah lagu kita duet bersama. Wah. Spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Apa kakak? Pekaka. F. Ayo, digedreng, Mas Riz. Kendeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Biar. Kalian di mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Ora apa-apa, penting Mbok gerakan iki yang Mbak Renjel. romantis. nek gandeng keduren Mas. Iso ora? Gerakan romantis. Gak iso. Niki mang sama ki Jawa aku ki. Berarti apa? Sampean iso. Berarti sampean iso. Ini loh. Dicontoni kira. Dalang apa? Apa kono? Oke. Ya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhewe kan ditang-hitung kok bayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ini. Nyanyo tak. Aku tak bagian. Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono loh Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Ki Oh apa? ya sabuke dong. Sabuk ki lho, efek Dua timah. iki lho. Oh, iya. Efek timbang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki angin. Angin. Tidak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lo sing anu aku kok. Gak iso. Mundur. Nah, ki lho. Awarai. Niki ora nggur tuk ki. Wis sing janji tresno disekseni. Iya. Iya. Langsung. Janji tresno disekseni. Lintang. Wis pokoke tuk. Lintang. Sing wayah. Piye? Hei, lagumu kaya Janji tresno disekseni. lagi lho. Lintang. Ora tunggu. Ing wayah wengi. Terus. Nah. Terus Mas. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Terus malah kaya ape kadroan iki to. Wilujeng dalu selamat malam Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu. Selamat malam Mas Akbar yang tampan. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali Mas. Alhamdulillah. Seneng tenan dalu punika Mas. Saged sareng jenengan niku suatu kebahagiaan saking kula. Wah. Anjil. Terakhir kita bertemu ono ing Laladan Sekaran, Jih. kita bertemu lagi Jih. dipertemukan warga masyarakat Gempol. Betul sekali dan juga tanggal 12 kemarin tak eling-elingno Mas. Dibatalno. Eling betul. Telulas toh. Telulas. Telulas Bojonegoro. Yo aku efisiensi anggaran ndak Nggih, masalah. mboten masalah. Heeh. Sementing sedaya niki pinaringana sehat walafiat panjang umur. Amin. Sing baku niku Mas. Nggih, insyaallah mangke nyambut damel napa mawon berkah barokah ya kepenak. Nggih Betul. to Mas nggih. Leres. Nggih. Mas. Jenengan nyuwun sewu, lek jenengan main teng daerah mriki pun bolak-balik napa nembe sepisan. Nek dateng desa Gempol nembe sepisan jiniki Mas Dodo. Alhamdulillah. Heeh. Mboten masalah sapa ngerti sok mben ulat marang liyane meleh nggih Mas nggih. Inggih. Ditimbali mriki meleh. Amin. Amin. Heeh. Kula ki bangga lho kalih sampean yo. Banggane dateng pundi lho Mas Dodo? Putra daerah asli Nganjuk iso berkibar dhuwur tenan niku luar biasa jenengan. Ngaten nggih. Nggih.
sedaya niku awit saking doa dan napa nggih pangestune para warga masyarakat wonten ing Nganjuk. Nggih. Tanpa dukungan beliau-beliau Akbar niki mboten saged napa-napa. Leres Mas, leres saestu. Sementing niku Iya. awake dhewe tanpa ada dukungan tidak jadi apa-apa. Betul, betul. Dalu niki acaranya apa Mas? Bersih desa utawi nyadranan Mas Dodo. Nyadranan to bersih desa teng desa Gempol. Gempol. Istimewa luar biasa hebat. Khususnya kangge panitiane Mas. Ngaten nggih? Nggih. Ketuane sinten mau Pak Pamuji. Nggih, ketua panitiane Bapak Pamuji Santoso. Bapak Pamuji Halo, halo. Santoso. Piyayine gagah gede dhuwur. Gagah gede dhuwur. Nggih. Halo. Pak Pamuji ya wonge putih. Pak Pamuji niku nggih. Nggih, putih gagah ngangge blangkon. Hmm. Nek mlaku ngeten. Pak Pamuji Pak Jogoboyo niku nggih. Pak Jogoboyo. Hebat niku hobine mboten ngertos to. Hobine Pak Pamuji napa Mas Pak Dodo? Pamuji biyen jek nom-nomane usia 21 tahun. Hmm? Hobine iku menek gunung. Weh, muncak. Muncak. Pecinta alam. Nggih. Luar biasa. Niku nate teng Gunung Rinjani Glorot nggih Pak Pamuji niku. Pak Pamuji niku nggih. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah selamat ngantos sakniki. Niku wujud semangate. Kulino Semangate. muncak. Wong nek kulino muncak niku artinya tidak pantang menyerah. Betul. Maka dari itu beliau malam hari ini menjadi ketua panitia. Hebat luar biasa. Nyawiji sing beda pendapat, Nggih. disawijine dadi siji. Nggih, lek mboten gara-gara Pak Pamuji, wah, kula mboten enten sing ngurusi teng lebet mriku. Betul. Matur nuwun Pak Pamuji. Pak Jogoboyo luar biasa. Pak Jogoboyo luar biasa, amanah yayine. Amanah. Hebat Juga hebat. tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kanggo ibu-ibu sing ning pawon. Ibu-ibu dapur luar biasa, Mas. Amarga wong di balik layar jarang disebutkan tapi kalau tidak ada andil dari beliau, Nggih. awake dhewe ya ora iso dahar. Mboten enten apa-apa awake dhewe. Tapi estu niku. susahe kula lek panggih kalih sing masaki repot Mas asine. Kok iso repot Mas Dodo? Mesti angger ketemu njaluk foto. Oh. Bar kok dapur ki njaluk foto kuwi ambune brambang. Jahe, laos, nyampur dadi siji. Pancen yo berkecimpungnya itu di dunia perdapuran loh Mas. Betul. Sing baku ya Mas. Sing baku kados pundi Mas Dodo? Teng mriki namung saged derek dedonga kagem desa Gempol. Gempol. Ujubipun nggih menika bersih desa. Bersih desa. Mugi-mugi desa Gempol mriki saged diresiki jiwa lan ragane. Amin. Ditebeke saking suker sakite. Amin. Cinaketke rezekinipun Allahumma. Amin ya robbal alamin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodo? Pak Kades saha panitia niku nimbali dagelane kalih. Oh dagelannya dua. Dua. Dagelan ki ditimbali mriki kon dagel carane ya omong. Dagel carane omong. Omong. Lek dagelan kok mboten omong, kuwi pantese dibayari napa mboten? Ora susah dibayari. Mboten usah bayaran Ora susah. nggih. Padha karo menerima gaji buta. Padha karo nrima gaji buta. Iya. Betul. Betul ya kowe kuwi. Aku wis omong karo Mas Akbar kok kowe meneng wae. Kok malah wedangku mbok iling. Kok malah ngudut pireng iki kucluk to piye lho iki? Niki kula ndamelke jenengan. Damelke kok diunjuk lho. Lah lali ya. Wis malah ngerokok. Salah ya aku ora dijak omong. Luwih dudu janganan, Mas. Ya apa? Nyambut gawe ora dolanan. Lah terus karepe? Aku dik nganggo rokok berang. Lah kuwi cacah dikeki yo. Cacahe do kemijir entrae kok. Lah iya. Siji kas Mas, aku urung Mas, aku Mas. Padha ae. Kene lho ngomong ngono lho. Ngomong. Rene aja ning kono. Kowe ning kono diantem cempala dalange entek lho kowe iki. Ono. Ngomong. Ndang ngomong. Omong apa? Lho kok omong apa piye to? Ya paling gak ndongakno apa piye sing penak lho Mas. Ndongakno kok nanggap aku nanggap kiai Dodo kok. Dagelan kok ndongakno. Pikirane mulai owah. Ngapuntene Mas, budal mang kebentuk blandar. Ngaten lho Mas Komet. Doa itu tidak harus kiai, doa itu tidak harus pendeta. Dah. Semua makhluk itu wenang, itu berhak untuk berdoa untuk kebaikan. Lah nek dene jenengan mungel ngoten. Ket wau kok mboten enten donga napa-napa blas. Lho. Acarane apa ya ora mok sebutne. Lho. Kok teko ndi-ndi
Lah iki mau wis tak dongakno bersih desa. Endi? Duh, bersih Iya, desa toh. Gempol wis disebutkan Mas Wis tak Dodo. sebutno, Wis kowe. didongakne. Desa ndi? Desa Gempol. Ayo, wis. Lah ya wis tak sebut to tak dongakno. Lah ya wis to berarti aku gak usah. Iya toh? Ya bar aku ki awakmu ngono lho Mas. Ya paling gak maringi piye kanggo warga kene. Maringi apa? Mungkin ora patek ndek popo Lah kowe ditimbali rene karo panitia terus kowe ki ape piye? Sangumu apa kok, Mas? Aku jak foto tok, wong iki tanggapane foto kok. Jero ngono. Kok iso foto piye to, Cluk? Loh, lah piye lho? Ya foto tapi ki ya menghibur warga kene. Lah menghibur jelas. Lah terus yang menghibur aku ki lho sapa? Aku bedino menghibur. Ngenten iki, Mas. Ngaten niki. Kowe ki padha karo gak ngurmati Pak Kades. Ya nyapa? Pak Budi Setiono. Lho Pak Budi lho ra piye-piye kok kowe bingung. Kowe apa melok mbayari? Apa biaya? Ini loh, ya Mas Dodo. Piye? Warga masyarakat itu sudah menyisihkan sebagian rezekinya untuk nimbali kula panjenengan. Mas Dodo wis ngomong, wis menghibur, wis ndongakne. Lah Mas Lah. Komet iki lho, uruna rembug lho Mas. Urunan apa ngono lho kowe? Sing tak nggo urun ki lho apa? Wong aku rene iki ya golek urun kok. Oh, omonganmu nyolot kowe. Paling gak iso nyawang Pak Kades piye lho, Mas? Lah nek ngono iso. Koclok kowe iki. Jare kok nyawang. Pak Kades mbok ploroki maksudmu piye? Lah omonganmu iki lho Mesti Pak Kades iki piye ben ketok mekan lho. dipasang anu dop nggih, Pak. Kades kok dipasang dop iki koclok to Jare piye? men ketok mekan. Maksudku gak gitu, Bro. Oh. Piye? Maksudnya Pak Kades tuh ada apa di dalamnya? Ya umum ya jeroan. Ya usus 12 jari ngono kuwi lho, Dok. Ya terus neplok cangkemmu kuwi. Kowe kok nesu to? Lah piye wong diomong ki angel men to jane kok. Jare di dalam Pak Kades ada apa? Ya maksudnya piye Pak Kades lho? Ya ngono kae. Umum. Uruna rembug ngono lho Mas Komet. Lah. Kowe iki sing ngejak ki nek gak gara-gara Mas Akbar ora iso teko kene lho, Mas. Lah. Nggih, Mas nggih. Wong diseragami padha, ikete ya padha. Ah, Sing dijak sapa? awake dhewe to. Sing nelpon. Sing nelpon Mas Akbar. Kowe ditelepon. Ditelepon Mas Akbar. Lah aku kok gak. Kan perwakilan. Lah aku ora ditelepon teko macak ngene kaya wis apik. Ya ora? Ya kudune kowe sen. Kowe masak apa to, Dok? Ndasmu kok merekok. Dasmu dhewe kuwi. Wong sandangane padha, ikete padha lho. Padha ning gantenge beda. Lah alah ganteng kowe. Lho aku ora omong lho, Dok. Sorry Mas, mang sing ning jero ibu-ibu PKK nyatane sing njaluk foto ya akeh aku. Oh, akeh Mas Dodo. Kathah kula. Bu Kades njaluk foto aku. Mboten usah Bu aku ngono. Mboten usah Bu aku ngono. Cik nyuwret terus aku. Kayak mau buka des terus bisi aku. Bisi piye? Aku njaluk foto Mas Dodo, pengen ngono lho Mas. Seneng. Iki mau alhamdulillah pun keturutan. Lah keng napa to Bu gak pengen kalih Mas Dodo. Aku tau duwe pedet. Yo plek ngono kuwi awake ya lemu ngono. Lah akhirnya aku ngerti ngono lho. Berarti aku dipadane pedete Bu Kades. Ora. Bu Kades makasih. Ora nesu kowe. Aku ora nesu kok. Ora so, nesu, jangan Mas. ngomong kono Ngomong karo ngono lho. warga kene iki mben piye, Pak. Dinteni kok. Heeh. Ngono kuwi jenengan gak menghormati to, Mas. Gak menghormati belas. Saru to. Saru. Pan papane iku lho kudu dipasne. Empan papan, ya toh. Iya, Aku madhep karo sapa, aku Nggih. posisine ning ndi. Nggih. Wong Jawa iku kudu Jawani, leres. Jiwa Jawa kang kajawi. Leres jenengan lan ketikan. Ngono lho. Jenengan iki ketinggalan jek enom, tapi kasepuane kecekel jenengan. Loh, mergo kula menduduki sebagai dalang, Mas. Lah. Dalang niku ngudal piwulang. Lah, betul. Kalau di bahasa Arab dalang itu Yo. dalah. Dalah itu yang memberikan petunjuk. Cocok Ngene lho. kok. Gitu. Enom tapi Kon kerasan. jiwanya tua. Iki ketoke tuwek, tapi jiwane jiwa koclok. Oh. Ketoke tuwene dipangan codot ya. Codot ki. Aku dhewe lho bingung karo awak. Aku iso goblok iki piye. Lah, Aku kowe- ya ape omong kok malah kono berbincang-bincang. Lho, Kowe sila. menengo kabeh, aku ki kei kesempatan ngono. Yo yo. Ya, ya. Dunung ora Ya, ilmu wis. panggung ra duwe. Yo yo. Tak suwek iraiku. Suwek raimu. Wani, Lho, Wis Piye Mas, to iki? wis aja tukaran, aja tukaran. Wis Dang ben menyampaikan Mas. nek nesu-nesu motone kaya ape coplok. Mripate kaya silit pitik. ora rong dina ki mataku ngene. Yo. Moto kaya moto mentrok. Delok entah bro nyewandang apa ya pantes to ngono. Alah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi klambine apa terpal to piye to? Rupane biru. Kambine biru kok ndok asin. Lah iya. Taplak kok. Kuwi kaya korden.
Patuk tuwek. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Do nanti wong-wong. Duh. Sik samene mbane kok Sak dono menawa mbane kok dadak tekon Sehat ya Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah. Dalu punika enten apa? Enten wayang. Dalange sinten? Akbar. Dagelane Mas Komet nggih. Niki dalam acara nggih menika sedekah bumi utawi bersih desa. Kula dongak-dongakake nggih. Niki kagem masyarakat Gempol. Donga ingkang pertama kula mendhet saking Gempol mawon nggih. Gempol menika terdiri dari huruf G, E, M, P, O, L. Gempol. Iso kowe ngene kuwi. diartikan per huruf, Mas. Tak artekno ya apik, ra tak artekno ya ra apa-apa. Wong Iya aku- toh. Artekno to wis mbok omong. Kowe melok bayar, kowe melok bayar. Lah. Ndok rono aku malah gudiken kok. Ndok rono. Oh, alah potong. Gempol. G. G. Apa to kok melu Karena aku tau tak udal kok LK ya ora apa-apa. Aku ben ketok sepel karo kowe no. Ora iso kok ya mau ra mbok omong. Ya tak melaku. Melok apa ora iso bayarane dhewe kok. Gempol. Gempol. D. G. D. Guyub rukun. Selawase Allahumma. Amin. Amin. Kowe ki iso ya ampun kowe ki lho piye to? Lah mulane wong ki aja ndelok praenane tok. Wis sepurane ya Mat ya. Aja mung ndelok praenane sapa ta sing Awas sepurane ya Mat ya. Aku gak jarak lho. kaya mentok enom. So mentok enek mentok enom barang lho. mentok cek cilik kae gak ya ngono to kok. Kowe kok ya iso. Niku G. G. Endah desanipun disawang ya penak, adem ayem tentrem. Gempol iki artine ngono kuwi. Karek aku to. Aku sing gawe. Kowe aja ngono, Met. Aku baturmu. Batur aku mang aku. Kok tak tumbas oplen. Kae lho kancamu ya dalange kae kok. Aku ora duwe kanca ning kene ra apa-apa. M. Niku E. M. Ta menange tak anu dhewe. Kene Mas. M. Kene. Musyawarah selalu menjadi solusi yang utama dalam menyelesaikan masalah. Ya apa kowe dek iso? Menang. M. G. Peno. Bar M gempol. Gendasmu glundung. P. G M P P. P pentol. Pentol untumu. P. Pancasila selalu menjadi landasan utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Ini gak didoni ora malah ganggu ya. Didoni pas apa, Mas? Pas moto ya, Pak. Oh, karep ora kuwi kok. Lah apa? Liyane moto. Niku P, C. Enek C ya. Gempol iki. Apa tak sesatno gitu. Kaya orang-orangnya ramah dan bijaksana. Tepuk tangan untuk Gempol. Gempol luar biasa. Ngono. Ya. Kurang siji no. Kurang siji terakhir L. L mboten ngertos. Orang ngerti no. L sing ngene. Ya iya, artine L ki apa? L iki hurufe ngene bener. Ya. Mesti artine apa L? Huruf sing terakhir L. Limang waktu menjadi kewajiban yang utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Ya Allah, aku gumun lho, Met. Aku dhewe ya gumun karo awakku, Dok. Aku sesuk karo kowe wedi lho. Utang kowe iki. Ora aku ya lanang tenan. Lah kowe ngartekno siji-siji lho, aku ya per suku kata to, Mas. Upamane Mas Dodok kados pundi, Mas? Gempol kados ibu-ibu PKK ugi panitia. Betul. Gempol niku lek kula artekne niku gematine pol. Bah, lah iki lho. Gempol gematine pol. Gempol gematine pol. Nggih, dadi piyayi mriki insyaallah saling menyayangi antara warga, insyaallah wargane rukun kabeh. Gemati karo seniman-seniman. Leres gemati karo seniman. Berarti tiang-tiangnya gemati. Gemati kabeh. Panitia gemati. Panitia Mas Pamuji. Betul. Pak Pamuji Gemati gemati. kabeh. Bu, ibu-ibu PKK gemati. Gemati. Gemati to? Nek gemati kok kopine gaweno kur loro. Piye? Nek gemati kok kopine? Gur loro.
Kamangka aku nggawa wong papat lho, Mas. Yo ngono ya matur. Dalam Matur tambah kopi. sungkan awake dhewe cah mampu e. Ya ta? Lah nek wis berlandaskan cah mampu ya aja protes. Oh alah. Mula aku nang mobil ki wis tak sediani dhewe. Heeh. Kompor yang nggawa dhewe. Bubuk aku nggawa dhewe. Kowe iki dagelan apa rumah makan to jane? Kok iso teko ndi-ndi lho. Jagani. Pokoke sedaya masyarakat kula tungake muga-muga sugih. Amin. Lah alah. Singkat ngono tok, jare kon urung donga. Iya. Ngono. Dongamu apa? Muga-muga sugih. Lah iki Pak, sing perlu tak klarifikasi niki Mas. Kados pundi Mas Dodo? Nyuwun sewu. Donga diklarifikasi. Donga ora kulaan, sapa ngerti dalu ki nemuni anu di kabulno karo Gusti Allah, ya sugih dak kabeh. Amin, nek kuwi amin. Lho lah iya. Bener ning kuwi kurang bener. Piye kuwi? Wong sugih ki apik, Mas. Heeh. Tapi sing utama kuwi ora sugih. Napa Mas Dodo? Wong ki sing utama pinter dhisik. Cocok sak nomor saliman dulu. Sak nomor udu togel. Wah, padha ra masuke kok salaman. Pot Sugiyo Njoro Langit. Heeh. Uang itu yang dinilai adalah SDM sumber daya manusia intelektual. IQ. Wis apik. Ya wis bener to. Nah, aku ya panggah sugih, kuwi penting. Nah aku karo Mas Dodo pinter. Pinter, kok panggah sugih maksudmu apa? Maksudmu apa? Ya penak sugih to, Bro. Lho ya apik pinter to. Wong Lah kenapa? Lho wong pinter ki malah sing digoleki wong akeh. Lah nek sugih, Ya, sugih ora mesti digoleki wong akeh. ora digoleki ra masalah wis sugih kok. Lho. Ayo ngomong apa? Kados dalang sinden pengerawit. Iki ilmune nek ora mumpuni pinter, akhirnya ditanggap wong. Ora iso ndalang nek gak pinter, Mas. Betul, ora iso nyinden nek ora pinter, ora iso mengerawit nek ora pinter. Alah pinter kaya apa ndalang apik kaya apa. Ora nek wong sugih, ora tanggapan. Sapa sing ngape nanggap? Cah dadu wi urunan. Gak mungkin. Dadu nuthuk cengelmu. Ora usah emosi, Mas. Kowe ratuk. Bantah-bantahan karo aku ratuk, Truk. Lho. Kapane kok ratuk? Lho, Wis bener dhewe omonganmu. Bener to sugih penting. Mas, kowe sugih sondol langis, nek kowe ra pinter kowe diapusi wong entek bandamu. Apusono. Sedina ping 3 ra masalah. Lho kok engkek men kowe? Lho wong diapusi wong panggah sugih kok. Iya ra, pikir ya. Kok sombong men to Mas Dodo? Lho sombong no. Wong diapusono wong sugih kok saiki diapusi sesuk jek duwe. Iya ra? Heeh. Pikiranmu nang ndi? Ini Mas tak omong halus, halus ya halus. Halus, Kita Bang. dengan kepala dingin gak usah. Ora nemen iso, itu. wis kadung. Oh iya iya, ngene lho Mas. Ojo keduli. Ora ngene lho Mas. Saiki Aku tak tetep takoni. Sampeyan ngerti sekolahan to? Ora. Lho kok iso ora sekolahan kok ora roh lho. Ya piye? roh ta umum. Sekolahan kanggo apa? Empuh. Kowe ndek anak apa ora? Duwe. Mbok sekolahan apa ora? Sekolahno. Ben piye? Ya ora ya ben padha karo kanca-kancane kok. Ketok isu enek kegiatan seragaman adus kono le melok masalah pinter ora masalah. Justru nek pinter mah tak kaplok ya to anakku. Ya, Kowe Mbak. ketoke ndasmu melantar kowe. Jenengan nek nyuwun sewu, jenengan sekolah ki ben piye? Ya itu pendungane wong tua dititipin sekolahan Bapak Ibu Dwijo ben pinter Mas. Ben pinter anakku ya tak sekolahno ben pinter. Kuwi ra anakmu urusanmu. Anakku ora sekolah ki ben padha karo kanca-kancane. Wis ngono tok wae. Kancane ketok isu tangi adus seragaman. Kono le barengi kancane. Masalah pinter ora pikir kari penting sugih. Lah nek anakmu nganti ora pinter, sing penting ben padha kancane. Lah nek ujian terus ora pinter, ora munggah, ujiane ora lulus piye? Tak tokno sisan. Tuh. Gawe wong sugih, gawe sekolahan dhewe. Ya ra. Bayangno to, wong sugih ki manfaate akeh to. Kowe sugih anakmu ra pinter. Bocah hula hulu ngene terus piye? Ora apa-apa. Penting ra ya sugih ta. Piye to iki? Bocah iki kok nemen to? Nemen ketoke pisan. Mas kowe ngerti unen-unen apa ora? Oh, unen-unen apa? Hah? Unen-unen apa? Peribahasa. Apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi wong kon sekolah ben pinter. Ora usah dhuwur-dhuwur omonganmu. Kaya apa? Lah kowe teko gempol nganggo Google Map kok teko Cina. Kowe ape takok sapa? Shaolin? Solin ngepruk kowe wi. Teko Cina. Ya omongane nyolot iki suwe-suwe cah iki. Ora nyolot piye aku berdasarkan logika. Wani maju kowe. Sapa sing mani? Iki tak buka ning kene, Mas. Ah, pripun pripun? Iki gak gara-gara aku kowe ra teko kene lho, Mas. Maksudnya apa? Kowe rene goncek sapa? Lah kowe lali ya? Lali piye? Aku ngocek sapa? Goncek aku ngono kok. Mobil sapa? Mobilku. Kene kowe roh. Duh. Ya paling gak kowe aja nyolot omonganmu to, Mas. Alus karo aku to. Merasa terima kasih nek Terima kasih jinuti mundi. iki. Terima kasih mundi. Makasih. Lho. Lho, iki ngajak gelut ki. Ngejak gelut, omongan terima kasih gak ikhlas, Mas. Nadane iki halus nek terima kasih. Lho ngaku nunut yo bensin ya lho. Piro? 50 no.
50 iki badakan apa kuwi? Kowe iki lho pikiranmu tok ndi to, Mas? Besok tuku dhewe. Tuku apa mobil? Mobil Mobil apa? sugih kok. Kowe iki gak roh to piye to? Nyawa? Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaate apa wong pinter? Wong pinter nyuwun sewu, kuwi akeh manfaate. Hmm. Kuwi ngelesi bocah ning sekolahan. Kuwi men pinter, iso. Alah ngono ki tok. Nek ape mergawe ning perusahaan sing digoleki wong pinter ora wong sugih. Ora masalah. Lah nek wong sugih apa? Lho, kowe ngerti masjid urung dadi. Ya. Nek umpama aku sugih, tak dadekno wong aku sugih. Omahmu urung keramikan, tak keramik bojomu. Iso. Bojoku mbok keramik tak. Omahe. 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 Bojoku mbok keramik tak kileng-kileng gak tapuk kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking sugih. Bojoku rasa manfaate akeh do. Apa kuwi Kaya cok? dalu ki, acara nang kene. Wayangan. Kok ketoke kurang, tak sumbang. Dana ning desa Gempol mbok sumbang. Sumbang. Weh, berarti sugih tenan kowe. Sugih kok. Berarti engko mantuk rasa njaluk bayaran sugih yo. Jere sapa? Lho. Jadi Jare wis sugih. sugih. Lah sugih umpama iki, Mas. Ora. Umpama. Ora wis kadung. Omongan sing pertama sing digugu, Mas. ya Heeh. Umpama. peti. Lah nek wis sugih nyaper rene kok. Lah piye ra okang-okang noma kok ya. Ngaturke sembah nuwun. Matur nuwun. Yang pertama kanggo sapa? Nggih Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Kades. Nggih. Ketua panitia. Mas Pamuji. Mas Pamuji ingkang pundi piyayine? Duka? Nduk. Wonge piye? Eh? Wonge gagah, Gagah. gedhe dhuwur. Iya. Kulite piye? Ireng. Lho mbok kowe iki mbok ya iso rada merodo karo bapak Lah kowe iki Ya lamis. paling gak iso ngangkat anu ketua panitia Lah to. nyapa Pak Pamuji kok terus kuning gedhe dhuwur. Lah wong ireng kok. Kuning gedhe dhuwur iki lho. Wong ora apal engko sing ndi to, ngono. Pamuji apa saiki perawatan? Yo, sik putih. Nyatane kaya ngono. Dalu niki luar biasa, Mas. Apane? Kados pundi Mas Dodo? Kompake warga Gempol wis hebat kok. Ngaten nggih? Nggih. Iki patut dicontoh saestu. Leres, Marang leres. desa liyane. Heeh. Ngeten niki nggih nguri-nguri kabudayan, nggih ngurup-ngurup. Betul. Napa melih kula titeni. Titeni piye Mas Dodo? Enten wayangan, enten tontonan sing mirsani wargane piyambak, sing ning ngarep dhewe ki wong wedok-wedok, iki desa sing becik sing apik. Kok- Bakal maju desa iki. Kok ning sing ning ngarep-ngarep ki wong wedok Wong wedok bakal maju. maju perkara apa wong wedok biasanya rukun-rukun. Apa ning ndi wae mesti seragam. Nggih mboten? Betul. Seragam. Kaya panitia. Panitia kompak kabeh. Kompak, heeh. Ibu-ibu PKK seragam kompak. Betul. Wong iki nek ngomong secara teori ya ngono lho to. Omongi secara survei. Wong wedok ketok rukun ki ning jabone. Jerone asline. Kalau gelange anyar mata. Jerone kaya ngene. Tak kandhane kae imitasi. Ini cedak ya. Ya ye, aku dengi kok ngerti nang gone toko emas. Ora ya, kuwi mbok ndelok-ndelok tok terus foto lho. Kuwi wong wedok, ning wong lanang ki lho wong sembodo. Sembodone Wong piye? sing paling kena dienggo kalahan nyambut gawe nyukupi keluarga ning gak tau nggo ngarep, nggo nguri di balik layar. Kuwi wong lanang. Ngono lho to. Ciri sapa? Lha kuwi kok ora ndelok kok ciri sapa? Wong lanang iso sembodo ya berkat wong wedok. Kondi. Lho wong wedok sing ngurusi keluargane sak menombane lho Mas. Malah ngentekno apa-apa lho. Entekno piye? Wong wedok sing butuh skincare wedak kabeh ki wong wedok. Wong lanang kuwi tuman skincarean. Ora enak ya ireng-ireng keling-keling ngono ki. Ngeten iki lho Mas. Ngaten iki. Anane wong wedok skincarean yo kanggo sing lanang. Kanggo sing lanang cantiknya Mbak, seorang cantik. istri itu untuk suami. Lah nek bojone cantik sing lanang puas. Kuwi rak teori. Kok iso teori terus to? Cantike wedakane ibu-ibu ki nek ape metu tahlilan, buwuh, becek nek kae masak, mati ayu-ayu. Lah nek ning omah, Acan nang omah kumpul bojone gak dawul-dawul kaya wewe gombel. Ana Pak wis mangan porung karo ngopo. Kuwi wong wedok tak omongi. Mula bojoku ki njaluk skincare tak tukokno sing murah pol. Apa enek skincare kok Enek murah? 85 wis putih. Skincare apa? Paragon dulu. cewepet Wajahnya putih. putih. Paragone cat celuk. Ora masalah penting putih. Bojo mbok cat. Iya. Kuwi bojo apa tembok sekolahan? Karek aku sing dibojo aku kok bingung. Tetapi nak wong wedok sing nyukano to Mas, ngladeni wong lanang. Ya, lho. Wong lanang arep ngopi, wong lanang arep mangan, sing ngladeni sapa nek ora wong wedok? Sing gawekno masakne wong sapa wedok? nek ora wong wedok? Kuwi ra umume. Ya. Aku gak tau diladeni. Lho. Iki. Lah kowe piye? Wah, aku jan kesiksa.
Apa wae gawe dhewe. Sampai ganti LPG ki lho ngongkon aku. Mas pasangno, tukokno pasangno sisan, engko nak tak pasang kebledosan ngono jere. Ya Apa nak bener, wong lanang ki ra iso kebledosan? Wong lanang iki totoane ya nyawa lho, masang LPG keliru tiyer bongko. Lah nek masang LPG dipasangne wong wedok apa ra isin sampean? Lho, ya ora jane. Lho, Kok ya rajane iki terus Lho piye? dienggo masak sing nganggo masak ya wong wedok dhewe kok. Sing nganggo tuku LPG duweke kok wong lanang. Kok ijek wong lanang sing tuku, sing ganti ya wong lanang. Kowe iki lanang apa wedok? Lanang. Lah ya justru nak wong wedok-wedok ngarep iki kadang-kadang malah ganggu fokus, Mas. lho kok ganggu Iso fokus ganggu piye? fokus piye to? Lho piye to? Campur sari wayangan mulai lagune mulai. Wong wedok kok ngarep dhewe ki rupane rada lumayan wayu. Anake cilik ngemiki sisan. Aku tahu toleh. Kene main lagune enak bokong semak kono melok njoget anake masalah. Anake kenapa? Anake bingung. Anak golek aku nang ngarep dhewe kudu tak pasno tapi engko yo Kowe ngono ki ndang ngambil tindakan. Ambil tindakan. Cekel cekekno anake. tak cekel-cek urung sampai tak kena aku remuk. Keroyok masa lho. Ora apa-apa no apik kok. Ayo nyanyi-nyanyi. Ora. Enten tembang sing penak Mas. Upamane kados pundi Mas Ngeten. Dodo? Heeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning tengenku. Aku Golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu. ora usah cerita wis padha ngerti. Kowe lemu ya kebak lemah. Kok aku lemu. Lho nyanyi dintai iki lho. Lah wong ki nyanyi berusaha menghibur kok mbok Ya entai. ya. Ning lemumu aja siaran. Lagune ngono ora Lagune siaran. Oh ya. Aku lemu guyang guyu yen disawang pantese dipek mantu komet kuru guyang guyu yen disawang rupane kaya kalau banter kan kalau Dudu aku lho, dudu Mas Dodok lho, dudu aku ora lho Mas. Tenang, mana. Kalau banter dhewe. Mas ini ta. Mas. Oke. Asu kok oke piye? Kanggo roke tok lho. Cakei. Tak kira kowe wani ape dadan. Apa ngomong? Malah gak apa-apa Mas iki justru meringankan pekerjaanku. Kok iso meringankan? Asu ra omong lho to. Lah terus piye? Lah ora omong kowe ndagel dhewe. Karo Mas Akbar ya, aku tak Iya. ger. Tenan? Iya. Ngantek kawit ngantek bar ngono terus lho ya. Iya. Gak oleh omong. Ora apa-apa. Oke. Oke. Ya, dicekel omongane lho Mas. Nggih. Wis pokoke dalu ki seneng ya Mas. Seneng-seneng. Wis ndagel ning kene menghibur ning kene. Heeh. Seneng. Seneng. Mulih jek nggawa open-openan. Ngono ya Mas. Ngerti napa? Apa niku? Asu. Su. Su. Kok malah HP kuwine ya? Pleki. Pleki. Jenenge sapa Mas? Pleki. Kurang apik. Lah napa? Utun. Ya. Eh? Utun. Utun. Sini utun. Kok lagi tumono gitu lho. Asu judule putun. Asu apik iki kok. Niki sindene cek wake lho Mas. Lah iya no. Ah ngeten iki lho seneng Mas. Seneng to. Ndereke jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula niki mboten kados ngeten kok. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Angger wayange sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Bisa. Nganti kaya ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nyuwun sewu tepangan riyen nggih. Iya no, heeh. Nyuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh, Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira tewane? Kuwi jeneng desa. Ki jeneng desa kok sapira dawane? Oh alah. Kedung Dawa ki dekat sini. Dekat sini, Nggih, celak. Monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wih, cocok. Kuwate yo. Cah wedok nek hobine berenang piye? Mas Komet. Piye, Met? Berenang iki tahan pukul.
Kok iso tahan pukul? Piye lho, awak mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih kok. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok no Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kali Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Nggih, Perdine mriko. piye? Piye, kuwi dipek bojo piye, Piye, Met? piye? Malah repot nih wong. Loh, Kuwi apik Mas. ngasilno duit loh Mas. Nggih, jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. mandiri. Mandiri. Ora hebat. gengsi ya. Ora Ya, gengsi. tidak gengsi. Bridel, Bengi iso nyinden, esuk iso mreteli. Pritil. Bridel ya. Mreteli ki entek kabeh awake kok mreteli. Iya. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser kok Geser, beser geser. piye to? Beser ngene. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Met, Cak wedok mancing? kok hobine mancingi piye? Cocok Cocok dipek bojo. sak hobi karo aku. Padha mancinge ya? Padha mancinge. Ah. Wah, jan kuwi ora apa-apa dadekne bojo apik kuwi malam pertama wis ora sampe apa-apa. Lah terus? Golek cacing. Lah kok golek cacing? Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Lerek-lerek. Geser ngelerek. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Lho, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kok ayu. Loh, wedok sing dene iki pilihan kok. Wedok, Mas. Namanya siapa, Mbak? Ranjel Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger Dasmo. Power Ranger Dasmo. Ranger. Pak. Yo, Iki lho ngono ngendikane to. halus. Lah iki ora krungu pegel, mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dene budek kok. Napane, Pak De? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Wes sing metu gerabak tok. Mbak Ranger. Mbak Ranger nggih. Rumahnya mana? Kediri. Kok iso telek piye to? Iki lho piyayine halus. Nggih. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salah wong. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa piye to? Ora apa-apa lho. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Kejahatan. Tidak semua maling itu kejahatan loh. Maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi, itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi dimaling didumno para fakir miskin, kuwi ya ora apa-apa. Kados sing Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki kok. Ranger kok. Ranger. Maling apa? Lerek. Lerek. Met kulite moning, Met. Iya. Kuwi ngombe kopi no kaya keler, ketok ireng-irenge. Iya. Tuwi Kuwi nek kuwi. kopine gak sitorono, gak sitorene api wi. Lah terus piye? Ya keselek goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak Sinten. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Nggih, bir kita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya. Hobine apa, Bir? Hobinya saya senengane nggodo dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi artene apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi? Lah karek lek iki lho piye kok. Kok lee piye to Mas Akbar, lee piye to iki? Lah nek aku lho wong tuwa ya karek mangestoni nah aku. Berarti cocok. Mbak Brigita niki. Ya. Siapa sini? Brigita. Birgita Ayu. Iki omongane ngladir tekan ndi? Bacane Mbak Bir Brigita. kita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine gue dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Mbak dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing joko-joko gak Iya. apa-apa. Lah kok kan Joko to, Mas? Joko, Wong Joko. warga masyarakat Gempol yo ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Kok sopret piye to, Mas? Seperti ngentahi. Wong KTP-ne yo Wong Kambon nek orang tanda iki apa mbetine digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Lah tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Ora ngerti kok, sapa ngerti nengguri kono. Oh, ya ra.
Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan Anu berbincang-bincang. berbincang-bincang. Yo no sedulurane diakeh. Iya ya. Beser. Beser. Makasih. Makasih Dik Bir kita. Selamat malam Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Ojo cedak-cedak to. Yovika. Sinten. Yovika. Sinten toh? Yovika. Om. Wah, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Codot Ngawi. iki. Oh Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine bro. napa, Mbak? Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Ki cocok ora? Dipek bojo cocok ora Nek iki? mau nggodani dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Piye? Ya. Piye? Domongi ya. Omongnya piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Utut yo. Alah tuh. Jenengan ngopeni manuk napa to, Manuk Mbak? apa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Alah manutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Lho, Ya terus yo kutut. Kutut to? Iya. Ah, tak kira kutut. Mulek kae. Kan yo kutut. Kutut to? Ya. Walah. Kono. Lah sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sini kene kudu kowe. Mumpun telas sih. Ijek siji Udah tingkir tinggal lho kabeh ditekoni wae. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan Sing sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis kadane ngono piye to? Ngono Kuwi tetep piye? guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho, Kowe kowe nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. ngece. Ngenyek. Wih, lu Sayang. Wis maya. nesu to. Maya kuwi lho. Wih, lujeng dah. Domongi. Wih, Lah, gak boleh lho. gitu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis maya ngono iki tanggung jawab. Tanggung jawab. Mic-nya dipakai sayang. Iya jangan teman-teman jungkel lho, Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkek iso kretek. Gak wis aku iki ya to. Iya. Kenapa, Mat? Open-openane gampang. Nek kok- bir kita yo pika angel to. Kok iso angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. tinggo apa? Alah anggere iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, Ben Adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sing re- Sejeng. Ya wis kono ae. Jenggong. Heh? Jenggong piye to? Bersin. Oh, bersin. Kuwi jenenge wong Sumek. Bersin. Namanya siapa sayang? Ih, kok imut-imut ngono cae. Alah, kowe ditapuk lengene minger kowe. Ya, bila domong ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Hobinya, Bledos biasmu. hobinya apa Bude? Bude. Sayang. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa sayang? Nek njaluk sing halus. Nggih, hobinya apa sayang? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirat brambang. Apa Mat Jiri? Apa Jiri? Apa Jiri? Adol Brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Silat. Sirat Brambang. Silat Brambang. Kuwi diserani ning ndi to Pak Komas? Sirat nang rai tadi. Sing royo sapa kene Ya rata? dijelasno to. Nggih. Niku Brambange piyambak napa? Apa maling? Sinten? Brambange wong gempol to. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung tawang mriki. Nggih. Oh, nggih, pun Takoki nuwun. takoki wis di pacar po. Nah, tekoni lho. Piye cah bocah Jadi iki? tekoni to nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gak ada pacar napa dereng? Sampun gak ada pacar napa? Nak takon sing apik. Oh, nggih. Nah, syukur we. Toto kromo lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Weh ya ra. Iya. Dirapi dhewe. Wah dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang kepareng? Takbir kita. Oh, Ayo, nggih. ayo jumeneng Yuk. ya, Pak. Ayo, seperti cah. Yo. Hey. Oke. Hey. Ayo, Bra.
Bir kita. Selamat malam, Ya, Mas lama, Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot ini ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Nah, lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kalau sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik, pironku tak benakne, sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, iya, Ini iya, enggak, iya, enggak. iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Birgita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi berapa? dari Solo jam 5. Alhamdulillah, sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo Akbar. suwe-suwe. Ngapa toh kok suwe-suwe? Sama ini ngopo toh kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sopo? Lah ya aku sapa ya? Bisa iki. Polane to dadi wongnya aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Nah. Lah, Cek Bir kita ya awan. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Birgita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kok edan? Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Wis aku. Dik Bir kita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kau apa salahnya to, Lho Mas? paling gak Lah, mengucapkan popi kok donga kabeh lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib mendoakan. Kan. Kita itu meminta. Heeh, betul. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Gak kle sing niru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni blek. Lho, lah wis dilakoni. Ndi? Iki lagi apa mulai? Menghibur. Ya iya Ini kuwi lagi menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Wes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro itu apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro itu? Lan jagani nak omah. Yuk. Loh, tontonan aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dik Bir kita. Muah. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh wis dulu. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? upama aku ra duwe bapak, sampean arep dadi bapakku Mas Aku Dodo. kan bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam-dalam bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok golek sing kono. Upama aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap jadi pacar. Ya Allah. Loh lah, geblak. Sampai goblak. Gladuk. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Pola jan. Kesana. bedino ya delok lho, wis. Kesana sing kendang lho, Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Kuk. Lho kuwi saking menghayati peranku karo Lah, perane iya. Mbak Birgita. Heeh. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Nggih. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya iya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Iya. Umpama aku ora duwe asu. Bener toh? Mau kowe sapa? Ini toh. Ya, Ih, iya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu, wong ayu. Mas Akbar. Dalem. Apa? Kene Mas lho, Akbar. Jan. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam jadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Lah, Aku terus? siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Rek urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar, kene bapak. Lho aku kok bayang. kene asu. Komet jadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngriket diatur. Ya karek tikuse. Butuh aku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing ndi? Yo jempol sik pertama. Bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekan ndi kuwi? Eh? Tekan ndi?
Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus munggah? Ngrikit ndi? Ngrikit Ngrikit ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Ora lo balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Loh, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Gini wis ero. Monggo Mbak nembang, Mbak. Dirayu sekno, dirayu sekno. Hah? Dirayu sik jajal Mas Komet Mas Dodoke pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, iya. Ngono. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Mas iki pucat ya. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau sing lagune cintaku hanya kamu. Siap? Siap, Mas. Karo ngene kira-kira. Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Berdiri wae lho, Bir. Kudu berdiri wae lho. Lu cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni. Ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing Udah ya. Wah. Tangan aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus Pakai ayo. karo suara ki lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora atok keliru. Ayo, Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek, ora enek. Enek iki Ingat ngapa? belet-belet. Ora gelem aku medhul lho. Ya. Aku medhul. Mbak Brigita sih, Mbak Brigita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ilate. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Enak apa nih? Mbah mono-mono kroso. Kroso piye? Kroso mak trenyeng. Coba iki pesindan. Ya kudu iso kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari sini dari Mbak Sinta. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai ada. mic. Satu-satu. Iya. Pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh. Contohnya, Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sapa? Ulo sapa? Berarti kita harus menghayati. Menghayati, betul. Dicoba. Satu-satu. Anu, Mbak Bir. Ayo. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Bentur. Menti zoom, ayo siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ini, samene. Mengisor. Oh, kejauhan jarake. Ya. Ayo. Bawa ke bawah. Oke. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis lah rong ilat. Iya, terus. Larek. Erek. Ayo, Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya. Ciralu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Kuwi apa? Pokoke sapi bengah. Apa iki, Mas? Sing halus to, Mbak kok. Karena kok usah ngel men to. Model kaya Gilani piye sampean bayangane elek mari kok. kaya ngelilir. Wah, Geser. Mbak Esti. Esti. pakai mic sayang ya. Mat. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan. Totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap, siji loro telu. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yo. Cintaku hanya kamu. Merah. Wes ngono ya. Cinta Wes merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik mengapik. Silane 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modele ngrangsemi apa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas Mas, di biji Mas. Ora pengapesanku ojo.
Nyambut aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas kancamu tulungan aku. Oh, ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Kok iso milih lho. Pasti wis cair lho. Saking cairnya metu koi kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil nih semua, segene semua. semene Wis kok. aja ngrepoti wong. Ayo ngawi. Geser. Kali. Mbak Yovika ya Mbak Yovika. Ya Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa Wah, dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap iya. ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ilang. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Kok sampean? hangat kuku. Ilaten dilate. Dilate. wis. Ilahnya Piye, apa? Met? Wis gak wis. Ya ilahnya apa wis iki le? Piye? Ya apa? Gak tak benakno selang. Woi, ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wis tak kono. Yang terakhir ini Terakhir. masih duwe. Ayo. Sampean ya kudu Iki adil. sing ngetes iki. Kowe dhewe kentas. Ayo dites Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lha kuwi justru daftare sinden asabratan kuwi. Punjer. Tapi caranya aku mbak Dewa. Warano Mas. Warana, Mas. Cintaku hanya kamu. Keturan ta. Iki larase Semarangan. Larase dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturan. Ngono lho. Baleni. Ngono copot. Balani Nas, balani Nas. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Do. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nembang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Niki bebas, Mbak. Bebas, Kita kelas. ning, tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oh nggih. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Eh, Pak salam no, Dalang. harus no, wajib no. Kagem Iya. para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Gempol Jempol. nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalang. Oh ya, dari Australia, Amsterdam, nggih. ya. Amsterdam, Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih wow. Iya. Kok iso Ngirimi paketan nggih. Nggih, Sampeyan diparingi hadiah. hadiah. Lah kula enten. apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, kamu. ada. boten. Hah? Kanguru. Kang Urun Kok lagu iso kowe. nyanyi? Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa itu? niku seketeki kalian Kartonyono. Heeh. Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janji Ya. ta ya. Nggih. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Iya, no. Loro ati 2. Ya, Iki ya. kayak laguku Mas Majen saat ini. Ngono nggih, Nduk. Eh, Ya. Surhat. Kisah sampean nggih. Hah? Kisah sampean. Kisahku Oh Mas. ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Heeh. Yuk, engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Ih, buka celuk. Buka celuk. Sampean kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Karo anak biyen biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange ya. Dalange atase C6 ya mantuk Loh, ngene. sama nih gak ngerti to Mas. Nyapa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama nih ra ngerti anjen. Walah. Yo, Astabrata Akbar Berkita. Ya. Weh. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Anggelmu. Kok Mbak Berkita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Sinten? Rangel Meladiana Putri. Rangel. Coba kayak apa ngadeko Mbak? Yuk seperti itu. Yo.
Hei. Hei. Yo. Hey. Rasune memandang suarane. Suarane. Hey. Disapa no. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Rachel, saya Alhamdulillah. toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat toh, Mas? Sehat, betul, Waras? sehat, toh. Waras? Sehat dan waras. Oh, sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya, Mas Dodok selamat Ya Allah, malam. Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sampean Sehat? gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras, saya biasanya enggak waras. Kok biasanya ya enggak sehat. Sehat karo waras sih beda ya, Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek Bedanya waras apa? itu mesti genah sehate. Lah, Nak. Lek ndak waras berarti harus genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono ki sehat kabeh awake. Ning ora Sehat kabeh waras. ora waras. Contone Mas. Mas. Komet. Komet iya. Piro? Duh, kok piro? Piro piye to? Bebas ora waras kok. Loh, Loh, berarti kowe seneng dilekno ora ndak waras. kok ndak sama seneng ngono ya. Kapan? Kowe ki lho dilekno Sampeyan ki lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Piye nek wong ra jejane? waras akeh sehat. Tahu ngerti? Udik kici turut dalan kok pilek ngono tau. Gak tahu. Ora tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora tuh. Lah ya. Kowe terus ngono. Lah jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Nggih. Komet. Duit karo Mas Komet, duit karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Ayo, Komet. no. Iya. Kowe mau disia-sia. Ah. Ora presiden 6 bagiane dodok. Ya. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah, sini dong. Iya. Sini sama aku, sini. Pancingan met. Ya, Bang. Sini. Rizky berarti wis enak. Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan. Wah, Kadoan piye maksudmu? Ini kes pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Bang. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu ya. Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek teles. Telek apa? Les. Telek teles iki maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Lah isa. nek aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur bocah iki. Aku bondo elek maling. Sebuah lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Apa kakak? Pekak. PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah ki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Ora. Enggak. Guru SMP apa SMA lo? SMA. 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 Pas. Aja. Mata pelajarannya apa sing Mata jenengan pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Pak, Injil. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tua apa kowe. Anu Apa? tak nyun ada. Ayo, Oh, coba iya. nada gila. Tidak nyuwedek rono pokok kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo para anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dodok. Dalam Sama di sini ya Mas Dodok ya. enggak apa-apa ya Mbak Renjel. Di sini aja. Sik ta wong jumbo Biar aku di. Lah yo Mang. Kok keblabasan rono kan Keblabasan. Rene. Nah, kuwi lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng, Mas Tris. Gandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Piye? Baleni. Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Mbok gerakan iki yang Mbak Renjel. kowe iso ora gerakan romantis? Nek gandeng keduren, Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Niki mang sampean ki Jawa aku ki. Berarti apa? Sampean Tak iso. kon. Berarti sama nih, so. Kejam.
Ini lho, dicontoni ki lho. Dalang, dalang apa? Apa? Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Ya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhek kan ditang-hitung kok mbayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ini. Nyanyi tak. Aku tak bagian. Janji Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Ki Oh apa? ya sabuke do. Sabuk ki lho, efek Bu timah. iki lho. Oh, iya. Efek timbang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki angin. Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lho sing anu aku kok. Yo Mas. Iso ora diterokne ngono kuwi? Gak iso pisan kas Mas. Sing Ya. cek Yo, contohnya bisa kasih Mas ya. janji tresno disekseni lintang lintuk ing tuk Yo, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajal. Nah, ki, tut iki iso ki. Nyanyi. Ayo sini. Janji, ayo. janji tresno Brek, tek, tung, tak, tung, tak. disekseni Wek, dudu. Wek, lintang lintang ing tanging wengi ngono lho. Aku kok gak tuk. Mang kono tuk kene. Heh? Lah kowe nek kesempatan ya rantang botok kok. Lah kene Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. karo sing Joko, sama kok tidak Joko to. ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, ki lho. Warai. Niki ora ngrutuk ki. Kowe sing janji tresno disekseni. Iya. Ya. Langsung. Janji truk stroti sakseni lintang Pokoknya tuk. lintang ing Sing penting. wayah. Piye? Hei, lagumu kaya Banjari. Hei, aku nyanyi campur sari langgam puwen lha kok malah aku kedung tuk e. Iya itu. Ora ndang tok. Bal ini. Dijal. Janji truk stroti sakseni Lagi lho. lintang lintang Ora tuk nggo. ing wayah wengi. Aku tak menenge. Terus. Nah. Ayo Terus, terus. Mas. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Kowe malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne nek karo Mas Komet no. Ya, Oh, mangga yo. Dadene ya, Met. separunan ya. Oke, niki kata Sosiati. Nggih, Oke. siap. Coba kaya ngapa? Dadekke yo. Bersama Asta Berata. Astaga. Luar biasa. Mas luar Komet, biasa. Mas Dodo. Nggih. Kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lilipur ingkang baku. Mas Dodo donga napa, Mas Komet donga napa sumangga. Nggih matur sembah nuwun Mas Akbar ingkang Ya. baku namung saged derek dedonga. Mugi-mugi sak badane adicara menika tansah sedaya warga gempol tansah pinanggi bagya mulya hayom ayom tentrem. Heeh. Cinaketke rezekinipun tinebeke bilahinipun. Amin, Mas Komet. Nggih, saking Pak Lurah niki infonipun, mungkin pas wedal goro-goro wonten pembagian door prize dadi ampun kondur riyin. Nggih, ngapunten mbok bilih wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur. Iki tenan po. Tenang ora. Gak mesti pikir Pak Lurah dewi. Mas aku. Wah, Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Ijek Mas Akbar Siap, matur siap. nuwun. Nelakan sik ya. Ijek Ya, monggo. salaman dulu, salaman dulu. Nggih. Matur sembah nuwun. Maturan nggih Mas ya. Oke, siap. Kowe iki, gelange wong. Mas apik. Duk, piye? 3L dalam pertunjukan wayang harus tercakup lakon, lagon, lucon. Oh ngono ya, Mak. Ya. Cawe sesaji kang sinuwun wahyu katentreman wahyu toh jali ditutuke. Surak sempiang bareng tumandang ya, Nok. Ayo tak derekke, Mak.